Kalau kita bicara Isra Mi'raj, yang ada di benak kula karo panjenengan itu adalah turune perintah salat. Padahal lek cara Quran Isra Mi'raj niku mboten enten hubungane karo salat. Isra Mi'raj nika teng redaksine kan linuriyahu min ayatina. Allah ingin menunjukkan keagungane dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Isra Mi'raj niku mergo susahe Kanjeng Nabi sepindah ditinggal garwane, nomor kalih ditinggal pamane. Nah, Kanjeng Nabi susah akhirnya karo Allah dihibur, dijak wisata, didudui kebesarannya Allah, didudui swarga, didudui neraka, didudui norno. Dinjenengan ki lek susah rekreasi. Lek susah ki rekreasi. Ngono lho. Aja panggah derep ora barbar. Lho kuwi sing kekel kulino derep kuwi. Nggih, dadi Kanjeng Nabi ki susah mergo ditinggal garwane. Pancen wong lanang iki lek ditinggal sing wedok pih. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh al mar'atu imadul bilad, wong wedok iki cagake rumah tangga, Pak. Ya awake dhewe ditinggal cagake padha karo wayang ditinggal gapite ora ya goleng. Pak Harto hebat kok ngono ditinggal Ibu Tin ya goleng. Pak Harto ki goleng bar ditinggal Ibu Tin. Lho nggih, Pak Harto ki wong digdaya, Pak. Dadi presiden 32 tahun. Bin Jenderal bintang 5 ditinggal Ibu Tin kolek. Lho Pak Habibie kurang pinter piye? Lho Pak Habibie ki wong pinter, Bu. Sak donya wong paling pinter termasuk Pak Habibie. Saking pintere Pak Habibie tau nggarap soal 10 bijine 11 kok. Lho. Pinter Pak Habibie, soal 10 lho bijine 11. Lah piye gurune ngowe soal Pak Habibie 10, lah tibakne enek soal sitok sing kliru. Lek gawe soal iki gurune kliru dibernerne karo Pak Habibie, manut. Akhirnya digarap bener kabeh oleh biji 10 karena benerne soal sitok sing keliru ditambahi sitok jadi 11. Lho niku ditinggal Ibu Ainun Habibie ya goleng. Bendina ziarah teng Kalibata ngene Bu Ainun, aku rindu Ainun, aku kangen Ainun, sampai dijadikan film Ainun dan Habibie niku. Nggih. Iki ket mau tak sawang moto cah iki lho. Jan ya ora kuplukan. Lowemu awake. Aduh. Kere aku. Wis Mas, mbok ge apa? Oh, alah konten. Berarti sampean kontainer no. Oh, alah. Iya aja kok unggahne paling ya padha karo sing dikenane. Kontainer iki marakne kula niki anu Bu, kok diunggahne neh. Padahal sing diomongne ya ning diomongne. Tapi wong ngaji niku darani demen niku 1000 kali diulang-ulangi panggah demen. Niku baru darani jenengan seneng ngaji. Lah awake dhewe iki rata-rata pindho ngene muni. Nah kuwi apa nyenengane ae. Ora lho sampeyan iki lek seneng lagu dangdut kok puter bolak-balik kan ya panggah seneng to. Lah ya kuwi ngono ki wong ngaji ki ngono kuwi. Kok senengane selendang biru kok puter bolak-balik ya panggah sen. Niku apa mau YouTube ku diunggahne bolak-balik sing dibahas kuwi. Lek sampean seneng ilmu ya panggah. Awas lek muni muter aku. Nah iki kok nying. Jadi Kanjeng Nabi ki susah ditinggal garwane, akhirnya dihibur karo Allah, diunggah ning langit jenenge akhirnya terjadilah Isra Mi. Ini sebuah gambaran manusa ki wong lanang ki lek ditinggal bojo ki jantenan, Pak. Pancen wong wedok ki cagak kok. Lho lek Kanjeng Nabi sing dawuh al mar'atu imadul bilad, wong wedok ki cagake rumah tangga. Ngono lho. Yo sampean ki cagak. Cagak mulai bojomu takon sing ngaji sapa Bu? Pak Lukman apa judule?
Dadi Kanjeng Nabi iki ditinggal garwane iki ya susah, ditinggal Sayyidah Khadijah iki ya susah. Lho Kanjeng Nabi ya susah apa meneh awake dhewe, ngoten lho. Mula wong wedok ki cagak, mula rumah tangga ki angger sing wedok rasa ya rasa. Nggih, pokok sampean rasa ki rasa. Anak ora usah dikongkon salat, pokok ibuke sregep salat, anake ya sregep. Mergo sampean ki cagak, mergo anake gampang melu ibuke. Ngono lho, delok niku lak melu ibuke kuwi. Ha, iya ta lho kae. Kuwi njajal itno enek ning ngoyang iki. Lho anakmu kuwi bolek sampean salat ngadeg ngene, kula anakmu melu salat. Sampean ngadeg ngene anakmu lak melu. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Kulek gendang nyepak moh. Ibu salat lho, aku ya salat. Ibu ki tok wenyih iki. Man Allahu Akbar kok melu. Wah. Sampeyan maca Fatihah anakmu ya mbeb lho tenan. Mula wong wedok kuwi cagak. Hei. Plosorjo ki bocah-bocah sing gak salat ngapunten mergo ibuke ya ora sregep. Ngono lho. Anak ora usah dikongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Mergo sampeyan kuwi cagak. Lho saiki ruwet to anake ning TPQ kudungan malah ibuke ngeteri ra kudungan kok. Wonge teko to? Wonge ning isore shootingan kuwi to. Lho anake kudungan brukut malah ibuke ngeteri nggih telono SMS silite metu sithik kok. Lha terus sing dicontokne anak ki lho apa? Sampeyan kuwi cagak. Ngono lho. Arep melu apa ya melu wae, tapi sadurunge melu ki mikira, aku lek melu ngene iki disawang anak pantes apa ora. Lho ngono lho. Lek ora pantes aja melu. Mesakne anake. Jadi lek enek Agustusan enek karnaval joget aja melu. Kuwi disawang anak ora pantes. Lho kok malah ibuke joget ning dalan ho ah. Enek ta sing melu? Wonge teka ta? Wonge seragam ta? Jadi Isra Mi'raj ki mergo susah Kanjeng Nabi ditinggal garwane ngono lho. Mula wong wedok ki tenan cagak. Kene enek karnaval hui. Sampeyan ya miyok. La ilaha illallah. Miyok. Ya Allah. Winginane kula ngaji ning Trenggalek Pak Lurah. Lurahe tak omongi Pak Lurah sok ning akhirat ki enek wong mlebu swarga. Mergo enek eri ning dalan kuwi disingkrihne. Lah kuwi diapresiasi karo Allah, enek eri ning dalan disingkrihne. Akhirnya wong lewat dadi penak. Dadi wong liwat iki maune repot mergo enek eri iki lho. Terus rine disingkrihne wong liwat dadi lancar. Kuwi sok mlebu swarga wong niku. Lah sok iki Pak Lurah enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Pak Lurah batin cangkemmu ngono. Ditenan Lurah. Mula sok ben aja dienekne ganggu wong liwat. Malah rolasap. Pret. Bu, kok men anyamiak ya? Loh, sok enek wong wedok mlebu neraka ki mergo melu karnaval ganggu wong. Aja miyak. Lho panggah miyak. Bolone sampean jek akeh Pak Lurah. Panggah miyak. Hoahoe miyak. Nek nek men mlebu neraka piye? Miyak. Miyak apa ya? Miyak. Lek mboten miyak tapi delok. Sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Bu, sampean ki cagak. Bu. Lek arep melu apa-apa mikir dhisik, disawang anak pantes apa? Niki nek TPQ iki sing enekne kan termasuk Madin Hidayatul Muqtadiin ta. Ngono lho. Diojok pisan-pisan enek wali murid ngeterne anake nang TPQ, anake kudungan ibuke ra kudungan ojo sampe. Oh adang ibuke malah nggih kaos ketat, celana ketat. Oh anake dilungguh ning ngarep yo.
numpak Scoopy lek lungguh rodok degek akhirnya kaosnya munggah celonone mudhun akhirnya katoke ketok enek tulisane RP 2000 sing dicontokne anak ki lho apa kuplukan jae meling lho pengajian ya kuplukan lho Mas Bro kalau delok konten-kontainer kan delok kuplukan kabeh kuwi nyilih tek sapa kuwi nyilih tek sapa kalau dia dek batin kiai kenyeh orang mbok undang aku golek liya oke kok liyane tek piye aja miyok nggih miyok pun para hadirin tapi akhirnya Kanjeng Nabi ki di Isra Mi'raj akhirnya Kanjeng Nabi nampa perintah sholat tapi asline Kanjeng Nabi Isra Mi'raj itu Allah ingin menunjukkan kebesarannya linuriyahu min ayatina ning akhirnya Kanjeng Nabi nampa perintah sholat. Dari sini kita bisa menarik kesimpulan ibadah sing termasuk mulya niku ibadah sholat. Mergo lek poso haji niku lewat malaikat Jibril tapi lek sholat niku langsung Kanjeng Nabi ditimbali Allah. Mula padha-padha ibadah, sholat itu beda. Poso Ramadan ki wajib tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne niki mek wong waras-waras tok. Lek sampean lara oleh ora poso Ramadan. Lho. Jadi wong poso Ramadan ki wajib waras, nek lara malah oleh ora poso. Mula sok Ramadan nek pengen ora poso dadi wong lara. Mula sok mben nek ning Plosorejo enek wong Ramadan kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong. Lah piye ndang golek toko buka, tuku kacang atom karo roti sisir gek terus diendangi. Assalamualaikum Pak D, waalaikumsalam. Luputku ngapuranen, lagi ngerti iki lho lek awakmu lara. Lara piye? Lek iki sasi Ramadan awakmu rokokan karo ngombe kopi berarti awakmu kan yo lara. Pak D ini mendeng lara ndasmu kuwi. Pancen aku rasir poso. Beda malih kaji. Kaji niku wajib, tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne kaji ki mek wong sugih-sugih tok. Jenengan lek melarat dipenging kaji karo Allah lho iki lho agama ki penak. Mula lek pengen orang munggah kaji dadi wong larat. Mula tetengere wong sugih apa ora wis kaji apa urung. Omahe tingkat tumpakane roda papat kok urung kaji berarti larat. Lho nggih. Lurah Plosorejo wis kaji apa dereng? Oh, berarti lurahmu wong. Iya. Dadi lek Pak Lurah liwat karepmu kelek wong larat liwat kelek wong larat liwat. Iki sing rawuh rata-rata wis kaji apa durung? Oh dereng berarti rata-rata sing rawuh wong termasuk sing ngomong ki ya urung kaji padha karo lurahe. Berarti sing ngomong ya wong kere. Beda karo salat, Pang. Nek salat iki gak ndelok sugih, gak ndelok melarat. Sugih wajib salat, melarat ya wajib. Lho. Lara ya wajib salat, sehat ya wajib. Loh, sholat ini ternyata kayak ngono kuwi. Lah awake dhewe iki kadang lucu lek wis lara ngono ora salat. Rumangsane wong lek lara oleh ninggalne salat gak oleh. Wis jajal sesuk maghrib sampean tindak ning rumah sakit Blitar. Delok sing turu maghrib gluntung lek bakal gluntung ora salah. Anake takon, "Bu, ayah kok mboten salat?" Ayahmu lara." Lho. Dadi rumangsane wong lara ki oleh ninggalne salat gak oleh. Gak oleh. Mula jenengan sering tak peseni jenengan iki lek ngendangi wong lara kudu wani nakokne piye salate. Mergo lek nek wong lara iki kemungkinane loro lek ora waras ya mati. Lho lara kok kemungkinane mati kok ora salat ya kendel ya termasuk. Lho lek sampai mati ninggalne salat ya mati elek. Mula jenengan lek ngendangi wong lara iki kudu wani nakokne piye salate, piye Pak D salate. Kudu salat ora iso ngadeg karo lungguh. Mulumah murep miring oleh karo mripate kedip-kedip oleh sak isomu Pak D lho. Lah rata-rata wong Ploso karo wong Plosorejo kuwi lek ngendangi wong lara ora salat apa ora tau nakokne salat. Lah nyapa? Lah tibane sing ngendangi ya ora
Tapi mosok kabeh wong dipenging enten sing mboten dipenging salat, enek sing dipenging salat ya panggah enek. Sitok wong gendeng tok. Sing dipenging salat mek sitok wong gendeng. Mula lek pengen gak salat dadi wong. Mula lek ning Plosorejo enek wong lanang kok ora Jumatan aja dilokne. Pancen kuwi wong. Dadi lek anakmu takon Bu ayah kok ora Jumatan to Bu jawaban ayahmu pancen wong. Lho lek ngono betapa mulyanya salat. Sampai wong ki lho lek ora salat nauzubillah jan ora ning bedane karo wong gendeng kan. Mula salat. Yo. Salat. Ben enek bedane karo wong ini akeh wong endeng akeh. Ning kene ning Plosorejo padha karo wong Celopuro akeh wong endeng. Oh, nyapa to manusa ki ning donya nek sing salat nek sing ora salat. Nyapa to ning dosa ning donya ki nek wong sing ibadah nek sing ora ibadah. Ada banyak faktor yang menjadikan orang itu mau beribadah. Yang paling mendasar namanya faktor iman. Yang kedua namanya faktor takut kematian. Yang ketiga namanya faktor hidayah. Jadi sing marakne manusa gelem ibadah ki siji iman. Piye ampri awake dhewe kudu semangat gelem ibadah ya kudu pancen iman. Wong ki lek imane rasa ya ibadah, tapi lek imane ndak rasa ya abot ibadah. Piye ampri iman niki muncul teng manah kula karo panjenengan. Pun kula mulai teko pinggir. Awake dhewe urip ning donya iki kudu duwe kesadaran bahwa manusia itu karo Allah dijadikan makhluk yang abadi. Kuwi sampeyan eling-eling. Manusa iki lek wis urip terus. Manusa iki gak iso mati. Sekali hidup dia akan hidup terus. Manusia ki mek pindah alam. Lah winginane teng Plosorejo enten wong mati Pak Lukman. Niku lek cara Nabi mboten mati tapi pindah alam. Lek wonge panggah urip. Dadi ora nek wong mati ning alam kubur ki urip Pak, mboten mati. Oh, buktine sampeyan nek liwat kuburan didhawuhi kon nuluk salam kok. Sampeyan nek liwat kuburan didhawuhi kon nuluk salam, assalamualaikum ya ahlal kubur utawa ya ahlad diyar. Inna insyaallahu bikum lahiqun. Lho lek awake dhewe liwat kuburan kon nuluk salam, berarti sing ning kuburan niku urip napa mati, Bu? Ora lho, Pak Lurahmu arep pidato uluk salam teng jenengan, berarti jenengan urip napa mati? Mergo sampean urip iki karo Pak Lurah diuluki salam. Mula jeng Nabi dawuh, "He wong Plosorejo lek liwat kuburan uluk salam. Kenal ora kenal, salammu panggah dijawab." Lho, lek iso jawab to. Lho lek ngono kono urip. Mula mushola Hidayatul Muhtadiin kan sering pujian banter. Pendak malam Jumat ahli kubur balinang. Berarti lek mulih iki urip apa mati? Sampeyan bar pengajian pernah ya mulih. Lah nyapa kok mulih? Urip. Ngono ki nek sing muni ya lek ngono lek ziarah kubur aja jemuahmu salipan dalan. Lho lek ngono klir ora ning wong mati. Mula ning Plosorejo nek tradisi utawa paket ibadah sing jenenge tahlilan. Berikan tahlilan nggih. Selamatan. Yasinan. Kirim arwah. Enek. Lah pokok di tahlilan itu paket ibadah. Sing pahalane dikirim ning ngene sing ning alam barzah. Berarti sing ning alam barzah urip napa mati? Sampeyan duwe bojo ning sawah terus kok kirim, berarti sing ning sawah urip apa mati? Urip. Mula nalikane wong Plosorejo pindah ning alam barzah karo Pak Mudin lak ditalkin. Iki lho wong NU ki cerdas.
Lho nyapa kok ditalkin? Lho mergo urip akhirnya diomongi, talkin itu diomongi. Karena sing mati karo Pak Mudin akrab, akhirnya Pak Mudin lek nalkin ya biasa, bro. Awakmu wis pindah ning alam kubur. Tak omongi ya, bro, mari kene awakmu ketekan malaikat loro, siji mungkar, loro nakir. Lek pedhok malaikat loro ya ora usah wedi, tenang. Mergo malaikat loro padha karo awakmu ya makhluke Allah. Lek ditakoni sapa pangeranmu, jawaban pangeran kula Allah. Lek ditakoni sapa nabimu, jawaban nabi kula Kanjeng Nabi Muhammad. Lek ditakoni apa kitabmu, tegas kitab kula Al-Qur'anul Karim. Lek ditakoni sapa dulurmu, tegas dulur kula sedaya tiyang Islam. Lho. Mbok menawa kowe nek tambahan pitakon kangge persiapan ya tak omongi. Kok kowe ditakoni apa organisasimu, tegas organisasi kula Nahdlatul. Lho lek Pak Mudin ngomongi dengan bahasa yang lugas jelas, wih clear. Lek ngono wong ning alam barzakh ternyata urip, Pak. Urip. Mula enek dawuh Kanjeng Nabi tu'radu a'malul ahya'i 'alal mauta. Apa sing dilakoni wong ning donya iki diketok ning ngene sing ning alam barzakh. Niki wong tuwa jenengan, keluarga jenengan, sing pun sedo jenengan pengajian ki roh. Fa in ra'au hasanan farihu. Dikala mereka tahu keluargane ning Plosorjo nglakoni kebaikan, farihu. Sing alam kubur ki seneng banget. Jenengan ki lek nglakoni ngibadahi bapak ibu jenengan ki seneng banget. Mergo pancen amalul walad amalul walid, kebaikane anak dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Sampeyan pengajian ini rumasane sampeyan sing oleh ganjaran sampeyan tok, bapak ibu sampeyan sing pun situ oleh sampeyan deres Quran kono seneng mergo nyapa kono oleh kiriman. Jadi wong iki lek wis mati anake ngamal ning donya kebaikan kono oleh transfer kebaikan. Lho kok penak men Pak Lukman, lho kok penak men ta wong urip sampeyan iki lek dipetani mek entek ki ngurusi anak kok. Lho sampeyan iki lho arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Lho lek saiki anakmu oleh kebaikan, ya sampeyan yo oleh to. Mun sampeyan nek belani anak sampai nyowai gelem kok sampeyan dijolne. Tenggon kula kene wong mati, anake mati, bapake nangis. Kula nglayat muni Pak Lukman cara nyawa nek dijolne tak ijolne Pak Lukman iki lho wong tuwek lek urusan anak. Lho sampean ngijolne penyakite wani, anak sampean nek lara ora mari-mari. Sampean wani kok matur ning Allah, Gusti lek nek dipindah mbok dipindah mawon penyakit anak kula teng kula. Kaya ngono kuwi awak lek belani anak. Apa gak kok wehne anak? Wong sendok lho kok jenenge anakmu kok. Piring kok jenenge anakmu, mangkok kok jenenge anakmu, gelas kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samarilang aku ora ngerti aku. Oh samarilang. Lengkek. Sampai besok anak iki nalikane ngejak wong tuweke mlebu swarga iki karo malaikat gak oleh anake protes kok. Kula kan mlebu swarga dhewe malaikat mboten. Kula iso dadi anak soleh ngeten iki sing kangelan bapak ibu kula kok. Kula sekolah SD, SMP, SMA, kuliah sampai teng pesantren MI Sanawiyah Aliyah, Diniyah, TPQ Madin. Niku sing kangelan ngragati bapak ibu kula. Kula kan mlebu swarga dhewe mboten. Kula ora lantaran bapak ibu kula gak iso dadi anak soleh-solehah kok. Bapak kula lek golek ragat kula budal peteng mulih peteng kok. Udan budal bledek budal. Lho tenan. Bapak kilek nyambut gawe malaikat sikil digawe sirah-sirah digawe sikil. Malaikat terus muni lek mlaku piye? Lho mula lek jenengan nglakoni kebaikan wong tuane ya oleh Mula jenengan kalau sering tak krungu hadis iza mata ibnu adama kene. Wong ki lek wis mati ngamali pedhot kejaba telu salah sijine ya kuwi anak lho sampean gak pedhot. Ngono lho. Mula lek urip ning donya sing ati-ati. Mergo lek sampean nglakoni kebaikan wong tuane seneng. Tapi fa in ra'au su'an. Kok sing ning alam kubur iki roh keluargane ning Plosorjo nglakoni keburukan, mereka bersedih, mereka berdoa, Allahumma raj'i anhu ya Allah,
kembalikan anak-anakku, keluargaku menuju jalan yang benar. Bu, lho lek kono ning kono ki urip napa mati? Urip, sepakat nggih. Sepakat nek kono urip nggih. Lho, urip kono iki. Mula Kanjeng Nabi dawuh ju'ila lakumul abadu ilal intikal he wong plosarja uripmu kek karo Allah digawe langgeng. Awakmu ning donya ki mek pindah. Biyen ning alam roh dipindah ning alam kandungan. Mari ning alam kandungan dipindah ning alam donya. Ning kandungan mek 9 sasi 10 dina. Ning alam roh lali mbuh pirang taun. Mari ning alam donya ning alam donya ki mek rata-rata 60 sampai 70. A'maru ummati ma baina 60 wa 70. Rata-rata umure umatku ki 60 sampai 70. Punjul teko 70 enek tapi titik. Deng Nabi sing dawuh. Jadi rata-rata wong plosarja ki umure 60. Mula sing rawuh rene umur 59 punjul 10 sasi kurang 2 sasi. Ora sampai bodoh. Sakniki golek umur 60 iya wis angel kok. Saiki kabeh duwe HP, ayo njajal diketik, sampean ketik. Rata-rata usia penduduk Indonesia niku teng Badan Pusat Statistik Pak Lurah niku rata-rata kepala 4 kepala 5. Medeni sakniki umur niku. Sing 70 punjul bareng enek iki. Biyo, hati-hati. Wis teko gapurane kuburan iki. Wis kari jongkrok ning ngene tok. Mula sering tak atur nih sampean iki lek ndelok TV selebritis lak umure lak cendek-cendek to. Mulai Nika Ardila iki 17 tahun. Nika Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Safalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irine, Yana Zain, misanan kula Zulia Perez. Nom apal, rumang sama lek kiai wiritane. Yo ndelok TV barang. Ngene iki mangki kiai mripate roh wong ayu ya nah. Sampeyan roh Dokter Os sing tukang ngomong kesehatan. 39 kae lho sing ganteng dur. Terus enek artis rada endek lemu preti iki 35. Garwane Naswa Shihab pinginane 48. Dereng dangu to sapa kuwi Empok Alpa 35. Ponakane bojo kula 28 tahun mati namine Vanessa Angel. Ora percaya neh kowe iki. Musdalifah kuwi Mbak Yuku kuwi. Lho, golek umur swidak wis angel, selebriti sing umure dawa mbas urip tok. Sing tak gendong kemana-mana. Mari ning alam donya awake dhewe terus dipindah nang alam kubur pirang tahun wallahu a'lam. Ya Allah. Jadi nalikane awake dhewe ning alam kandungan, alam donya ki alam gaib. Dadi awake dhewe ning kandungan, alam donya ki alam gaib. Lek wis ning kandung ning donya, alam kubur malah dadi alam gaib. Lek wis ning alam kubur, alam akhirat iki dadi alam gaib. Dadi mari ning donya dipindah ning kuburan. Lah ning kuburan pirang tahun, lah iki sing rong genah. Sing jelas sampai putrane Nabi Adam sampai hari ini urusan kuburan urung beres. Bahkan manusia ki akeh sing ning alam kubur Pak Lurah, karo ning donya niki wis suwi ning alam kubur. Imam Nawawi ki ning alam donya umure mek 45, ning alam kubur iki 800 tahun. Imam Syafi'i ini wis sekitar 54, ning alam kubur wis 1200 tahun. Sunan Ampel umure mungkin sekitar 70, ning alam kubur wis 540 tahun. Jadi akeh manusia ki ning alam kubur karo ning alam donya dawa ning alam kubure. Ngono lah awake dhewe iki lek mbelani donya iki. So sampai ra Jumatan. Yuk. Ya Allah. Gelek menggarap sawah itu pirang tahun. Wong iki teko. Kupluke kembangan apa polos? Polos ketekku ngawur. Mari ning alam donya terus dipindah ning alam kubur pirang tahun wallahu a'lam. Dadi sok nek kiamat yo.
Kiamat ki donya dirusak karo Allah. Bumi napa niku air laut tumpah, gunung berterbangan, langit meleleh, bintang, planet, meteor bertabrakan. Akhirnya terus kullu nafsin dha'iqatul maut, sing duweni nyawa ning akhir zaman mati kabeh. Makhluk Allah sing keri dhewe mati jenenge malaikat maut, malaikat penjabut nyawa. Ditakoni karo Allah, "Kat dalem Gusti sapa sing urung mati?" Telas. Entek jik kari sapa? Kula tok. Ya wis nyawamu jabutan dhewe. Akhirnya dijabut nyawani karo malaikat maut. Akhirnya gak enek sing sugeng kejaba Allah. Wis donya jan sirep ning wis. Masyaallah. Bar ngoten karo Allah dikai udan, enek sing dawuh 40 dina, enek sing dawuh 40 tahun. Bar udan kuwi wonge mulih. Bar udan wonge ora balik ketoke. Ya jarek sing mulih iki nek sing mulih sitake tak dongakne sing lanang wayuh. Berarti nek sing mulih berarti kuwi rondo kuwi. Bareng ngaji rung malam Ahad lho ge arep ning ndi to? Sesuk libur to? Oh, malam Senin. Ya Allah lali aku. Mari ngelokne wong. Bareng ngono dikai udan suwine 40 dina, mari udan manusa ki dibangkitne malih, Pak. Makhluk Allah sing diuripi dhisik dhewe malaikat peniup trompet. Akhirnya trompetnya ditiupne wong ning alam kubur bangkit neh lho, mulai akhirat iki wis. Tukul bagi tanaman di musim semi. Anak sing wajahe rawesi glowing bersinar. Lah nyapa? Mergo ning dunyane blater. Petuk sapa gelem takon, petuk sapa gelem tersenyum. Wis sok ning akhirat lek tangkon pur wajah resik. Anak sing wajahe mencureng mergo angkuh, anggak. Petuk sapa ora takon lek rewangi merengut. Dek rapatek tandang mek maido. Wis sok tangi alam kubur wajahe mencureng. Anek sing tangi ke alam kubur ki tangane mencorong kaya emas. Di dalam tangannya banyak perhiasan. Mergo ning donya lek petuk sapa ngejak salaman dhisik. Ning donya lek enek kotakan ngelung ngeblok-nglebokne. Jumatan nglebokne. Tangane mencorong. Enek sing tangi ke alam kubur tangane kepleh. Nyapa mergo ning donya lek rewang tukang ngentit iwak. Tangi iki kepleh. Wonge teko. Mosok sing seragam neh. Lho nggih. Enek to rewang dilak-diluk mulih karo bekem iwak. Hati-hati. Nggih kepleh tangan. Enek sing tangi alam kubur iki sikile roso, jelek. Mergo ning dunyane sregep jamaah, sregep pengajian, sregep silaturahim. Enek sing tangi alam kubur iki mlakune dingklang karo jurit-jurit. Aduh, mergo ning dunya tukang melu karnaval karo joget. Iya sok ning akhirat aduh, mergo ning dunya tukang hati-hati awakmu. Ngene iki lek ora bolos sumpah ra tak omongi. Mok nyomben enek nyomiyok. Wis timbang sok miyok. Pak Lurah jan pecintane cek akeh. Nyomben enek anggah miyok. Nanti nyomben aduh enggak apa-apa. Ya lurah iki dicintai rakyate masyaallah. Ya modele lurah jenengan iki kowe tok teko wajahe sabar napa nggih Bu? Ya Allah, kula nyawang wong lugu wonten Pak Lurah masyaallah. Ketok wajah ini tenang lugu wonten Pak Lurah ya Allah. Petuk kula iki kula takoni niki Pak Lurah rawuh langsung aja. Niki Lurah. Nggih, mosok supeyi winginane teng kantor. Oh iya ya Allah. Jan wedok kula winginane ngaji ning Kediri Lurah ya koyo jenengan. Sabar wedok tapi lho kok mulai tak alami kok nyangoni ta. Lurah iki lho wedok nyangoni. Wedok.
ning desa namine Rembang Kepuh Ngadiluwe. Lurah yo ngene iki blater tersenyum ngono kuwi. Tak lembeh lurah kok kaya ngene. Lah kok mulih nyeseli ning sakku. Aku mau panggah dicecel-cecelne. Lurah lurah wedok, masa lurah lanang kalah. Ono ki ana sing batin kiai kok dremis ora diwehi. Lha tenan. Enek sing mlakune iki karo brangkang, enek sing mlakune karo nglesot. Tergantung amale yo bangkit ke alam kubur. Enek sing mlakune iki melas Pak kaya ula, sur. Mergo tibakne ning donya tukang marani bojone tanggane liwat lawang mburi. Sur. Lah sing lanang ning Malaysia lah kok diparani liwat mburi sur, hati-hati iki Pak Sur. Mocok ning kene enek ngono kuwi. Ning tukang sur-sur enek liwat lawang mburi. Wong iki teko. La ilaha illallah. Bareng tetangi terus digiring ke padang mahsyar. Padang mahsyar itu tanah luas tanpa batas. Niku dawuh Kanjeng Nabi srengenge niku kami dari mailin koyok sak mil. Banyak orang yang tenggelam dengan keringatnya sendiri, saking panasnya. Kecuali orang-orang yang dilindungi oleh Allah. Teng padang mahsyar pirang tahun wallahu a'lam. Wong sak alam dunya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Plosorjo. Niku kumpul to. Mari ning padang mahsyar dipindah malah digiring mangke. Teng pundi? Teng hisab ditung amali. Panjenengan teng mriku menerima buku catatan amal sing apik dicateti dilungne jenengan tampani tangan tengen. Ngapunten sing elek dicateti jenengan tampani karo tangan kiwa. Mari nggawa buku catatan amal dipindah malih teng mizan ditimbang amali. Pirang tahun ya Allah wallahu a'lam. Mari nang mizan timbangan terus yang terakhir kongkon nguwat nang jembatan penghubung antara surga dan neraka. Sing dawe ulama sirat, sing dawe wong kademangan siratal mus. Sing selamat belok kanan mlebu swarga. Naudzubillah, sing gak selamat ceblok nuju neraka. Masya Allah. Loh, lek ngono perjalanan kita itu masih panjang, Pak. Ada 5 tempat yang akan kita lalui alam kubur. Padang mahsyar, ditung amale, ditimbang amale terus kongkon wot nang jembatan. Lah 5 tempat ini butuh sangu, jenenge ibadah. Niki lho Pak, wis ketemu wis. Nah, uang sing gelem ibadah iki berarti uang sing sadar lek perjalanannya masih panjang. Sadar lek enek alam jenenge akhirat, iman lek enek akhirat. Lah ibadah ki kangge sangu nang akhirat. Ngono lho. Mula ibadah aja kok gathokne karo donya, Pak. Ora sanggumu nek ning Selopura ning Kademangan enek wong sregep ibadah melarat. Orang ibadah malah sugih. Lho jenenge salat lho, bedino jamaah, jenenge kere klera barbar. Lho malah enek wong ora salat iso. Lho kenapa bisa terjadi? Lho pancen salat iki ora kangge sugih, salat iki kangge sangu lek wis mati. Yo. Aja gumun nek ning kene enek wong sregep salat duha nandur pari kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak. Lho pancen salat duha ora kangge panen, salat duha ki ibadah kangge sangu lek wis wis. Mula sampean iki lek ndek bojo sregep jamaah. Kok melarat, omah sebelah ra tau jamaah nang musala kok malah sugih. Padahal mek selingkuh tok. Lha kok malah sugih. Bojomu sing betina jamaah melarat ra barbar. Aja salah paham. Sampe nek salah paham terus bojone diomongi, walah ya kowe iki sregep jamaah olehmu apa? Omah sebelah kilo selingkuh tok malah sugih. Lah aku kudu piye tebuk? Mulai sesuk leren olehmu jamaah yo ya selingkuh wae. Wong Kademangan karo wong Selopura iki kesel ngibadah iki mergo nyapa? Mergo ngibadahmu iki kok kompensasikan dengan uang.
Mula aku nek wong Plosorjo sregep jamaah nang musala iki, kula mek mikir Pak Lurah kuat pirang taun. Mergo ibadah ki salat jamaah ki ning donya lek kok itung materi ndak oleh apa-apa. Lho senengane lho seprene salat lha dingen oleh apa to? Ayem eleh tangga kurang salat kok ya ayem. Malah sing sregep salat ki antine darah tinggi ya ora mudhun-mudhun. Sing ora tau salat ki tensine normal. Mula kadang salat iki kudu leren. Lah salat malah tensine dhuwur. Salat yang anggap larat, dalil mangsane melarat ki sugih ki mergo salat. Sugih ki jatah kok ngene Allah, sugih ki takdire Allah. Ngene lho yo sugih ki takdir. Ora mergo sregep ibadah ki dhewe. Ngono lho, wong iki lek ditakdir sugih ora iso melarat, wong lek ditakdir melarat gak iso. Pancen wis takdir. Heeh, lek melarat yo lek ning kono wis tulisane KE, KRR, ya panggah jleput. Ngono lho, ning kono ku wis ana tulisane, sugih ki takdir. Lho lek ngono nyambut gawe apa? Lho nyambut gawe ora gawe sugih, nyambut gawe iki nuruti perintahe Allah. Urip ning donya kok nyambut gawe iki ibadah. Ngono lho, ora ning hubungane karo rezeki. Padha karo sampean diundang genduren, aja kok niati golek berkat, mergo berkat wi jatah. Ning ndi Pak De gendurennya apa ben oleh berkat, oh pekok kowe iki. Berkat wis genah. Dene ora iso nyang genduren, aja susah, lek pancen jatah dititipne kancane. Mula ning Plosorjo enek jenenge Bandu. Lho, yo enggak iso nyang Mak, iki kowe cekluk lek entuk berkat yo. Dititipne kancane. Mula sampeyan iki lek genduren aja kok niati golek berkat wong barang genah kok diniati lho. Sampeyan niati ibadah, ngono lho. Kaya aku ngaji rene tak niati golek sangu, goblok wong barang genah kok diniati lho. Aku rene iki niat ngaji nuruti dawuh Allah, kon terus ning perjuangane Kanjeng Nabi titik. Ora mikir sangu Pak Lurah wong barang genah kok. Kira disangu. Kaya pegawai negeri lho nyambut gawe kok diniati golek bayaran. Lho wong bayaran kuwi lho mesti genah kok niati iki. Sampe nek dadi guru sampe niati mulang, niati nuruti perintahe Gusti Allah. Aja niat golek rezekimu ki wis mesti enek kuwi. Ngono lho. Mula aku ngene iki ora tau mikir sangu iki nyapa, wis enek sing mikir. Krungu apa ora mburiku iki? Ngono lho, yu sugih iki jatah, nyambut gawe iki perin. Jadi sampeyan lek diundang genduren aja kok niati golek berkat. Aja samar gak oleh berkat. Mergo undangane 70 nek nggih berkat panggah 75. Ora tau ngepas to, Bu. Lah berkat wis disiapne awit jenengan dereng dugi wis siap. Rezeki iki wis siap awit jenengan dereng wujud wis siap ning kono, wis enek. Ngono lho. Woi. Nomor loro sugih ki potongan. Wong lek ra potongan sugih kon sugih ya angel. Wong lek ra potongan sugih dijak numpak mobil AC ya mabuk. Kuwi pancen potongan kere. Mbok ditupakne pickup. Lah kok Plosorjo Media ni malah ora mabuk, malah ngadeg karo nampek angin. Oh pancen balungan kere kuwi. Potongan. Ketok to potongan sing sugih-sugih kan ketok. Wong lek ra potongan sugih ditukokne anggur sak kilo 20.000 ya ora doyan. Mbok ditukokne juwet iki kok malah seneng. Kan meh padha juwet karo anggur iki. Ngono potongan. Wong kuping lek ra potongan sugih dikai mas-masan ya nyenyek kok. Mbok dikai biting kok malah garing. Kuwi jenenge kuping kere. Ditenang. Mula sampeyan ngibadah iki ora ning hubungane, ngibadah iki kangge sangu lek wis mati. Ngono lho, Bu. Mula sering tak aturne, awak sampeyan iki ning donya butuh duit, pancen duit iki sing nek digawe tuku nang donya. Sampeyan ning donya tuku karo salat ora payu. Moro-moro ning Kademangan tuku motor, mbok bayar apa? Salat. Ya ora payu. Tapi sok ning akhirat duitmu sing ora payu. Salate sing
Lho ngono lho. Lah mula awake dhewe ning donya ki ra patek semangat ibadah pancen ning donya ki butuhe dhuwit. Lah sampean gelem ibadah ki mergo iman nang akhirat. Lek ning akhirat sok sing payu ki sing kenek gawe nuku swarga ki duduk dhuwit, gampangane ngono. Sing kenek gawe nuku swarga ki jenenge lho. Lho lek ngono ibadah ki ora kangge saiki yo, ibadah kuwi kangge sok. Diomongi kok menteleng itu. Ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge ulama mulai budal jamaah takoni yuk surgep jamaah olehmu apa? Jawaben sok. Budal pengajian muslimat kok surgep pengajian olehmu apa yuk? Kok surgep deres Quran tuh olehmu apa? Kok surgep sedekah olehmu apa? Bojomu takon, "Bu, Pak Lukman mau lek ngaji judulnya apa?" Iki lho sing cara redaksi Quran, alladzina yu'minuna bil ghaib. Ya kuwi wong-wong sing iman karo barang gaib, barang ora ketok. Lesane Lukman lek nembungne sok. Barang ora ketok isuk, alam kubur iki ketok apa ora? Nikmat kubur mboten ketok nggih. Mula lek Quran nembungne gaib ora ketok. Lek kula nembungne sok. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge sampeyan ki ngaji lek kok itung ning donya enggak oleh apa-apa, Pak. Tapi lek sampeyan iman karo sok, Jeng Nabi dawuh ndi-ndi nek wong gelem teko nang pengajian, sampeyan rungokne. Banallahu baitan fil jannah miyakutin hamra lahu arbauna baban. Sapa wong gelem hadir nang majelis pengajian karo Allah dibangukne omah ning swarga. Sangka yakut merah sing duweni lawang 40. Swarga iki ora saiki tapi wes dadi ngajimu ki karo Allah lek ngwehne Pak Lurah barang lek nyangoni kiai oleh ya. Dijoli akeh sok. Nah, nek lem nek ndak lem ya ndak oleh kok. Yo ya ndak oleh. Nek lem ya oh ya. Sing tukang adzan teng musala niki piyantune rawuh, Pak. Pak, sampean sregep adzan iki olehmu apa jajal? Takon saiki kok sok. Mula ning musala iki sing adzan ra tau royokan. Sing adzan panggah kuwi. Lah nyapa pancen ning donya adzan kuwi tak oleh ta. Lho sampeyan ki gelem adzan mergo dodomu enek imane. Adzan ku lek ning donya kuplukku panggah, kambiku panggah, sarungku panggah. Sampeyan gelem adzan ki mergo pancen adzan ki ning akhirat dituku larang karo Allah. Lho sampe Kanjeng Nabi dawuh khamsatun wajabat lahumul jannah, enek wong 5 sing digaransi mlebu swarga. Jadi dituku swarga karo Allah. Kula sebutne loro, siji almar'atu shalihal muti ahli zaujiha. Wong wedok sing karo Allah apik, wong wedok sing karo Allah gelem ngibadah, tur karo sing lanang bekti, kuwi mesti mlebu swarga. Ngoten lho. Tapi sregepong ibadah kaya apa wong wedok kok karo sing lanang tukang getakan, kuwi lawange swarga dikunci rapet. Kono batin terus. Bisa saiki golek wong wedok bekti karo wong lanang ya wis angel. Pengen roh buktine, aku tak takon wong wedok sakmene iki sing basa karo sing lanang karo ora akeh ndi? Blas. Nitoke nek enek. Nek mene iki sing basa karo sing lanang nitoke nek enek. Lek karo Pak Lurah basa. Tahu ditukokne apa awakmu? Tahu pisan ditukokne BH. Suami jenengan njaluk omah digawekne motor, tukokne mobil, tukokne gelang, tukokne kalung, tukokne sampai binggil ditukokne sak klindinge pisan. Saking sayange karo sampean. Karepe lek sampean metu ka omah bojomu ben panggah krungu klinding.
Kaya ngono iki lho bojo mulai sayang karo sampean. Apa ora diweni sampean Dik dalem Mas, sawah sak parine peken, tegalan sak tandurane peken Dik. Omah sak isine peken Dik, kandang sak isine peken, dompet sak isine peken, kamar sak isine peken Dik, sampe sual sak isine. Sampe isine sumpal lho diwehne. Ngono e kon basa angel masalah. Wong wedok iki lek salihah tandane pertama gelem basa, mergo suami jenengan pemimpin. Sampean karo Pak Lurah basa, itu perintah agama. Awake dhewe diperintah kon hormat karo pemimpin. Sampean hormat karo Pak Lurah basa, betul. Tapi sampean kudu ingat suami panjenengan juga seorang pemimpin. Dik, dalem Mas. Kopi Dik, oh nggih siap Mas. Urung gawe ini kopi ganjaranmu ting telecek mergo basa. Lek nyeluk emas aja Kang kaya kancane ngarit e. Kae malah enek nyeluk sing lanang kek bareng kae. Kok dikek kok lagi mulai kek. Lah rumangsamu bojomu tekek apa piye? Bu, dalem ya lho. Kopi Bu oh nggih ya siap lho. Bu Bun Bunda dalem Pak Ndah lho. Kopi Bunda nggih siap Pak Ndah. Lho kaya ngene iki lho wayahe jenengan iki siji basa. Apa mama papa ma dalem pa lho. Memuliakan. Kadang-kadang sing kuwenyi ora sugih kok mama papa. Lah rumangsamu mama papa kudu sugih. Melarat ya oleh. Cuman kaca elek ora sugih ora pantes. Papamu ning tinduk nimpal tong. Lah mama ngentas karak. Mama kok ngentas karak ya. Mama ki yo ngongkon pembantu to ngentas karak ya. Ngopo abah umi dalem bah. Kopi mi nggih siap bah lho. Mening kadang sing kuwenyih protes ora kiai abah karo umi. Lah rumangsamu abah karo umi kudu kiai, wong biasa ya oleh. Cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning tinduk, abah tasih otok. Lah umi ngrekap togel. Bu, basa nggih. Wong karo Pak Lurah lemolipis. Saking pundi Pak Lurah? Monggo pinarak karo bokongi mundur-mundur iki. Toah kondisi lanang apik-apik, Dik, masak apa? Lompong. Ya Allah Dik lompong le pakane grameh ya kari biado kayak kenyek. Sirmu piye? Lah wingi tak konjangan ndok tadi. Apa jangan ndok? Ndokmu boleh jangan. Sing ngono ki lek muniane anake. Dadi anake pendak-penduk bapake ya ndokmu konjangan. Siji basa, Bu. Wong wedok salihah tandane lek ngendikan karo pemimpine basa. Nomor loro nek ndi pamit kuwi lho wong salihah. Ya kula badhe teng Kademangan, heeh. Ya kula badhe teng Lodaya, heeh. Ya kula badhe teng Lingi, aja. Ya aja budal. Wong wedok iki lek metu omah ora pamit, ora dililani pangeran, ora dililani Allah. Ridhone Allah iki didarani ridhone bojo. Ngono lho. Iki mau pengajian wis do pamit. Pamit. Pamit ning ndi pamit, ning toko pamit. Aja kaya wong genku ora tau pamit. Gelem pamit iki pas ninggal memean tok. Musa ninggal memean ya mendung-mendung akar ning Kademangan awas nek udalan tak tunjuk ndasmu ya kowe. Nomor 3 lek nek apa-apa tulung Bu, pemimpin jenengan taruh depan. Sampeyan itu tidak punya hak tentang diri sampean. Karena ar-rijalu niku qawwamuna 'alan nisa. Lek nek apa-apa sing lanang to ditelek ngarep. Mbak sidol derek rekreasi apa ora? Sampeyan njawab kudu ngene sik, tak matur bapake cacah lho diteleng arep. Lek bapake cacah pareng aku derek lek ora ya ora. Lho ngono lho jawabane iki. Mbak sidol derek ziarah apa ora? Sik, tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku derek lek ora ya ora. Lho. Mbak sidol derek arisan apa ora? Sik, tak matur bapake cacah. Lek bapake cacah pareng aku derek lek ora ya ngono lho. Aja kaya wong-wong kuwi sing sembrono kuwi. Mbak sida melu warisan sida, melu pira 5. Gak pamit bojomu. Apa bojoku manut karo aku. Wah, cang wong wedok PKK iki pekok aku ngono. Bu,
Lho. Basa. Kono to wenang kuwi. Wis sing lor. Engko kok baleni Pak, balenono ku. Pak Lukman muni krungu. Krungu ndek kuping kok. Nesu dek. Mula sering tak atur nih wong wedok iki metu ka omah ndak patek oleh karo agama. Nggih, wong wedok iki cenderung ning omah wis mending. Mergo nyapa ning jero omah lho golek ganjaran penak. Sampeyan tak kaya amal sitok. Engko sampeyan amale gak usah ragat nih ganjarane gedhe. Endi-endi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang, nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek, diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad, Pak. Hajar Aswad iki watu ning Ka'bah lho, nek rono umroh ragat 35 juta. Kaji antri 26 tahun, saiki 20 juta. Teko kono juru kepara iso ngambung Hajar Aswad. Tibane ning omah sampean duwe Hajar Aswad dhewe-dhewe. Kayak ngono iki. Niki makna murote, makna kesimpulane, ndi-ndi nek wong wedok gelem ngambung tangane sing lanang. Kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umroh. Ya, apa kula badhe teng peken, heeh. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Ya, kula badhe pengajian. Ning ndi saiki? Ning musala Hidayatul Muqtadiin. Heeh, hati-hati. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Enak. Sing lanang arep budal ning kantor, dieling-eling, tase dicepakne, helme, jakete. Sing lanang tutne emperan, goyah helme, goyah jakete. Mboten usah keseso ya, ademangan dalane rame, heeh. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Sing lanang arep budal ngarit. Lalak tenan, rumangsamu wong sugih to. Sake karo arite cepakno yu, tutne emperan. Karo muni ngene goyah sake, goyah arite, terus dipeseni. Ngatos-ngatos ya lek ngarit. Wingi tak delok kok isine mboten suket kok campur semangka to ya. Sampeyan ngarit apa bajing to ya. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Sing lanang arep budal macul ditlateni yu, pacule cepakne. Tutne emperan, goyah pacule. Ngatos-ngatos lho ya lek macul. Lah nyapa tedhek? Wong sak plosor jodoh ngrasani jenengan. Lah nyapa? Terus jenengan kok kerep pindah galengan to ya? Sawah kok galeng kali nyolot lombon nyolot tusuk ning akhirat dikempit sampean karo bumi. Kepacul sak menumbani. Aja dibaleni. Heeh, sepurane. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Iki engko amalno yu. Ora usah ragat ganjarane gedhe. Niki mangke jenengan lek kondur pengajian, kondur dhisik, lawange ndang dibuka, bar dibuka ngadeg ning tengah lawang, ngenteni sing lanang kondur kok pengajian. Ketok sing lanang teko ndang disambut, wahai suamiku. Pundi astane? Bojomu mek menteleng ngene. Bar kowe dicedheki kowe bar pengajian kok kaya wong edan. Wes muga-muga sing rawuh menjadi istri yang sholihah. Nomor loro wong sing mesti mlebu swarga waman adzana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep adzan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Wong sing sregep adzan teng musala saka pira-pira musolane Allah. Wong tukang adzan ning donya enggak ada nilainya, Pak. Boleh dikatakan cara barang enggak rega, tapi karo Allah ning akhirat dituku larang. Digaransi mesti mlebu swarga lho. Dituku swarga ning akhirat. Ora saiki tapi Pak, ning donya ora usah duwe amal ndaki-ndaki, sregep adzan ning musala iki lho. Sampeyan digaransi mlebu swarga, Pak. Tapi sak jamaahe lho ya. Aja adzan tok bar klithik-klithik mulih. Lho Bro, kok adzan tok lho Pak Lukman kon adzan kok kowuk kowe iki. Lho lek ngono jelas bahwa ibadah iki kangge sangu lek wis ning akhirat. Yo. Sawangen wetengku diluke. Bayi ning kandungan iki lho nyapet kok diparingi sikil, tangan, lisan, kemaluan. Lho ora lho bayi ning kandungan dikai sikil kok kon playon to. Dikai lisan apa kon nyanyi, dikai mripat apa kon nyawang. Dikai jalan depan apa kon pipis, jalan belakang kon ngek, mboten butuh bayi ini.
Mula bayi ki protes, Gusti damel napa kula kok diparingi sikil? Damel apa diparingi lisan? Kula mboten butuh teng kandungan. Butuh kula namung setunggal Gusti, apa plasenta. Wis. Bayi ki lagi paham pentingnya sikil lek wis pindah ning donya. Basa ning donya bayi sadar, ya Allah tibane sikilku kanggene saiki to. Ning kandungan sikil ki ra kanggo lagi kanggo lek pindah ning donya. Oh mripatku ki saiki to, kupingku saiki to. Silitku saiki to, silit ini kandungan ra kanggo. Ning begitu nglahirne anak ndak disilit, ibuke bingung lek ndandakne silit. Malaikat jane wis ngomongi, ditakoni malaikat, kula kok diparingi tangan teng kandungan damel napa? Malaikat imuni sok. Kula kok diparingi lisan damel napa? Kaya awake dhewe malaikat nyapa awake dhewe kula kok direken salat. Kok kengken jamaah deres Quran pengajian. Kula ning dunya butuh kula mek sita apa duit. Jenengan lagi sadar pentingnya jamaah. Lek wis sok pindah nang alam kubur. Ya Allah tibakne jamaahku kanggene saiki. Ya Allah deres Quranku. Ya Allah sedekahku. Ya Allah pengajianku. Ning dunya gak jamaah ndak masalah. Koyok bayi ning kandungan gak disikil ndak masalah. Bermasalah lek wis pindah ning donya. Mula lek enek wong Plosorejo ning donya ora ibadah, koyok bayi pindah teko kandungan nuju alam donya dalam keadaan cacat. Roh kancane duwe sikil, lho kae kok disikil aku kok ora, kan di mripat aku kok ora, kan di lisan aku kok ora. Awake dhewe lek ora ibadah ning donya urung getun. Lek wis getun awake dhewe ning alam akhirat ning alam kubur, lho kae kok duwe jamaah, kae kok diteres Quran, kae kok duwe sedekah, aku kok ora. Lho lek ngono clear ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Yo. Sok. Engko wiritane kowe ya yo lek mlaku sok. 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 Tapi lek petuk aku aja muni Pak sok. Mula nyapa Pak awake dhewe ki urusan donya karo urusan ibadah. Ora kiai, ora santri, ora pejabat, ora rakyat. Kok semangatan urusan donya to awake dhewe. Wah, lek urusan donya ki prinsipe siji aja kalah. Duwe omah aja kalah karo tanggane dulure kancane, duwe montor aja kalah karo tanggane dulure kancane. Duwe mobil aja kalah, duwe klambi aja kalah, duwe kalung aja kalah, duwe gelang aja kalah. Duwe jilbab aja kalah. Jilbabmu apa yu robani, tekku lho robina. Duwe kulkas aja kalah, aku ndek kulkas 1 pintu, tekku lho 2 pintu. Kono muni ho tekku lho 3 pintu. Mburi bengok tekku lho ndak enek pintune. Awake dhewe ki lek urusan donya aja kalah. Tapi nyapa mbasa urusan ibadah kok gak duwe prinsip aja sampai kalah ya. Aruh tanggane sregep jamaah ning musala iki mek ndomblong kok ora yu lek budalmu bar adzan ki lho aja sampai kalah. Sadurunge adzan kudu budal. Nah enek kadang ning musala akeh wong sregep jamaah ora malah pengen jamaah, malah pengen dodol weci ya. Aruh tanggane sregep poso sunah, pendak sawal nyawal, pendak Senin Nyenen, pendak Kemis. Domblong kok ora yu lek wis sregep poso Senin Kemis, iki lho aja kalah awal bulan, tengah bulan, Tasyua, Asyura, Arafah, Tarwiyah, Rejeb aku kudu poso. Gak. Tapi lek donya aja kalah, aja kalah, aja kalah. Tapi lek ibadah blas prinsip aja kalah diguak ning segoro kidul. Nomor 2 awake dhewe urusan donya dhe prinsip apa selalu ingin tambah. Wis deloken. Ora kiai ora santri pengen tambah, di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Di omah ning Plosorejo tuku perumahan, nang Kademangan tuku perumahan, nang Blitar tuku perumahan, nang Kediri. Wis pengen tambah. Mula sampean rasa kaget nek kono enek Indomaret, Alfamaret, ya kuwi wateke manusa. Malah saiki enek wong saking pingine tambah sregepe ngibet nyambut gawe pah. Yo tenan awake dhewe pengen tambah. Sampai pegawai negeri lho jenis setahun 12 sasi, digaji ping 12 ya njaluk tambah gaji ke-13. Apa enek bulan ke-13 sih? Kok enek orang nyambut gawe digaji ki ya ning Indonesia iki. Wis dikai gaji ke-13 jaluk neh ke-4, dilungkas jaluk neh ke-5. Wis ngono ki manusa ya ora kiai ora santri. Ngapunten Pak Lurah, jenenge lurah iki dikai jabatan 6 tahun ya mlayu nang Jakarta demo, jaluk tambah 2 tahun. Loh, ora maido pancen manusa lek urusan donya pengen tambah, tapi masa urusan ibadah
belas gak pengen tambah. Sing ora tau jamaah kok nambah jamaah ya ora. Mula delok ning musala iki sing jamaah panggah kuwi. Ora tambah-tambah. Wedok ya papat yutun, yujah, yusri, yujem wis kuwi wis. Wis ora tambah, sing ora tau tahajudan kok nambah tahajudan ya ora. Awake dhewe urusan ibadah ora tambah kok susah iblas. Ora iso maca Quran kok ya pengen iso maca Quran ya ora iki. Kok terus mikir ya Allah, yu awake dhewe iki lho wong Islam kok ora iso maca Quran kok ya lucu men. Ayo te yu mati tuwek belajar ngaji Quran. Wong dawuh Kanjeng Nabi ngaji iki gak enek telate pokok jek urip diperintah ngaji. Ayo te yu ning musala dibentuk TK. Apa kuwi yu taman kawak-kawak. Ayo matur ning ketua takmir malam Rebo mulai maghrib sampai ngisak mbok dianekne belajar ngaji Quran beh ndah ni mulyane. Ning Plosorejo wong tuwek-tuwek nglumpuk ning musala Hidayatul Mubtadiin bar maghrib ngaji bareng. Rok fatqah roh tak kasro diwaos jemblem. Ya tenang ya awake dhewe. Nggih napa nggih? Lek donya pengen tambah, lek ibadah gak pengen. Nomor 3. Urusan bondo donya awake dhewe duwe prinsip betah. Lek ngomong ning donya jenenge ning sawah lho budal peteng mulih peteng lho betah. Ya Allah jenenge buka toko lek kedar subuh sampai jam 10 bengi lho betah. Jenenge omahe ning Kademangan dines ning Selorjo lho dina nyang ya betah. Lho nggih. Jenenge ndelok dangdut akademi lho kudu ngising 6 jam dimpet. Betah. Dadi lek urusan bondo donya betah. Basa urusan ibadah blas ra betah awake dhewe. Deres Quran 5 menit mripate diucek wis ora betah. Ngrungokne pengajian wis molet ngiwa, molet nengen. Slonjor teko, slonjor teko. Wis ora betah. Lha iki tak lirik tak sawangi ket mau wis mulai doyong awake. Wis mulai miring ngene iki. Wong mau ku lho agek teko jejeg ngene. Lha kok suwi-suwi kok ngene ta. Ini malah enek sing wis nemplek ning besi karo wis koyo layangan pedhot. Ser ora betah. Wong klambine abang ta. Ya ngono kuwi ibu lek ibadah ki ra betahne. Ngantuk ngono. Iya ta? Tapi lek donya kok betah. Jenenge ning Kademangan lho Agustusan, enek gerak jalan 6 kilo lho kuat. 6 kilo lho teko finish. Lah omahe karo musala 6 jangkah lho ora tau nyang. Gerak jalan kuat kok jamaah ora. Gerak jalan ilmakune tok enek aturane. Sampe nek tangan iki, yo rungokno. Sing maju sikil iki gerak jalan ki ngene. Sampeyan ngene iki rasa. Lho ngono ki ya dinyangi iki gerak jalan enek aturane iki 6 kilo kuat. Lah ning musala ki mek 6 jangkah mlaku karo ngene ya oleh, mundur ya oleh, joget ya oleh. Ngono ya ora nyang. Wonge teko to? Senden-senden wesi to? Wuri kalau Ibu. Muga-muga panjang umur barokah. Lah tenan, lho jenenge melu karnaval Agustusan iki. Gek macak manten. Gek mlaku niki mek kenduk. 7 kilo ya teko finish. La ilaha illallah. Omahe karo musala Hidayat tadi mek 7 jangkah iki ya ora tau nyang. Alasane men setahun. Menstruasi apa mencret. Lah aku gak ngelarang gerak jalan, gak ngelarang karnaval. Lek karnaval kuat gerak jalan kuat jamaah ya kudu. Kuwi jenenge sampean ki berarti lek ngono kuwi jujur karo Allah. Ya apa ora? Enek wong darus sampai jam 10 bengi lambene wis kenyih. Enek
karnaval ke jam 1 sampai subuh lho ya nek sing protes. Ya apa ora? Wong darus dumumne pengumuman sedaya mawon. Lek darus pun sampai jam 10 bengi nggih. Ngono ki ya dumumne basa horeg sampai subuh nak diumumne. Ya kok ya. Nak wani nyawang aku. Wong ning mbuyiku. Ngapunten Pak Lurah. Aku ora disangoni iki lek tak terus dhewe. Lho nggih, lho aku ora nglarang. Ngrungokne karnaval ora nglarang, tapi lek kudune karnaval sampai koyo ngono lho, sampai sap 12. Walah mek speaker ngene biyo, ya ngono iki manusa. Lek urusan donya kok betah ibadah ra ndi betah. Mulai nek kiai kok ngimami tarawih kok kalem, ra payu. Ngimami tarawih bismillahirrahmanirrahim, imami salam makmume bar. Ngapa bro kere menek ngimami kalem ra nek tajilane pisan. Sing laris sing bismillah lho haris. Lho nyapa pancen ibadah ki ra betahne ngono kuwi. Lho mula wong NU ki lek ngimami tarawih cepet karena wong NU itu paham. Lek tarawih 23 rakaat aja kalem-kalem nemen mergo 23 rakaat. Ya lek dulure awake dhewe, dulur lanang, masih awake dhewe jenenge Muhammadiyah. Kuwi cara kalem memper mergo kono mek 11 rakaat, ngono lho. Dadi wong NU ki lek tarawih cepet lho. Pancen ibadah iki lho 23 rakaat. Sing penting gak nabrak syarat rukune kan selesai to. Lho nggih. Wong kula ngimami teng masjid sing ngimami kula karo kiai niki, kiai ini sewepuh. Lek nek kula mboten purun dikekne kula. Ndung iki sing tarawih gregetne, tarawih nginguk sik. Imame sing nampa sing tuwek. Ketok sing tuwek lho kok kabur to. Dicelok oh Pak Lukman cocok. Mergo jam 7 jam 4 aku mayi wis. Nek kiai kok lek imami tahlil lek ndonga dawa. Kok sing mburi lak mesti ngentahi. Amin. Amin. Kuwi maknane iki dawane aja dawa-dawa, berkate celak diteni amin. Mula lek ndonga ora usah gaya, sakne ndonga diwaca. Ora paham ya lek berkate celak diteni. Nek kiai kok lek imami tahlil mesti dawa. Adik kiai ini teko nih keri. Kabeh jamaah wis nglumpuk, kiai ini teko mak temek sing teko dhisik lek kabeh batin padha. Modiar dhek teko iki lho. Mari jam pir. Lha tenan Pak. Mergo pancen ibadah ki ra betahne. Mula Kanjeng Nabi nate ndukani sahabat bar Fatihah maca surat Al-Baqarah. Didukani iki ngerti apa lek sing jamaah selak ngeterne anake sekolah, selak ning sawah, selak. Ngerti apa lek ibadah ra betahne? Nabi tidak pernah dukani bar Fatihah maca kulhu Pak. Mula tenan pancen ibadah ki ra betahne. Bu. Iya ta? Wis rada doyong ta awake? Aku ya roh sing bolak-balik noleh memburi, mulih nyak iki apa engko? Ya wis ngene iki ibadah ra betahne. Anak sing neko kukur-kukur tekuk neh, kukur neh, tekuk neh wis kaya umat, kayak pikirane mek ditak kapan, dongane kapan. Ngene iki. Enak sing ipit-ipit. Wis ra betah. Iya apa ora? Enak sing karo dipijeti kentole ngene. Ya halah. Padahal ngaji kula paling suwi sak jam punjul titik terus. Yo ngalah. Lukman ki jane omong apa kemu kek nondak. Wis, nyapa ta awake dhewe urusan ibadah karo urusan bondo donya kok semangatan urusan bondo donya. Iya, mergo urusan bondo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar iki lho sing marakne iki. Nyapa ning sawah betah? Mergo ning sawah saiki sampean panen saiki ya oleh bathi saiki. Nandur pari saiki ya panen saiki. Nyapa nunggoni toko betah sampai nek toko 24 jam toko Madura. Mergo nek wong tuku saiki sampean saiki bathi. Nyapa omahe Kademangan dine ning Selorjo bendina nyang
Mergo dadi pegawai negeri saiki bayaran. Ten lho. Mergo lek urusan donya dibayar saiki, tapi lek urusan ibadah sampean kon salat saiki Allah lek bayar. Dadi butuh iman iki lho. Lek orang duwe sok mergo ning donya ibadah nyaoye apa? Jenenge dundang genduran lho dan terus campur bedek lho ya. Golek silian payung kok ya budal. Padahal 7 kilo lah omahe karo masjid musala mek 7 jangkah ya ora nyang. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate mek wong iman karo sing sabar tok gelem ibadah. Mergo lek kok utung ning donya ibadah ndak oleh apa-apa. Terus iki nek sing tenger-tenger karo batin. Oh alah jane ngeten mawon Pak Lukman. Diusul nih mawon ibadah kon bayar saiki ya. Ben semangat ibadah koyo nyambut gawe. Akhire tak usulne malaikat enten usulan king Plosorjo. Ibadah kan bayar saiki ben semangat. Wong ngono nggih ben koyo nyambut gawe. Akhire diaturne Gusti enten usulan king Plosorjo. Ibadah kan bayar saiki ben semangat. Allah langsung dawuh, "Lho lek dibayar saiki donya mandek no kan. Mila Gusti wis jajal umumno, sapa sing gelem salat tok tak bayar kontan ning donya. Bar salat ning isor sajadah nek dhuwit 100.000, umumno tak bayar kontan." Akhirnya jam 12 bengi malaikat ngumumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah sedaya warga Blitar kota kalih kabupaten ingkang purun salat dibayar kontan tengandhap sajadah enten yatra 100.000. Sampeyan mireng Pak, sampeyan mireng Bu, isuk budal nang masjid. Teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat salam. Buka sajadah lho kok oleh 100.000 tenan. Mari ngono salat qobliyah subuh 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 nek. Akhire subuhan salam, buka sajadah oleh 100.000 nek, Pak. Sampean subuhan mulih nggo dhuwit 300, make cah-cah 300, wong loro 600. Kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah, Pak. Napa Pak Dir ning sawah ra kere salate oleh dhuwit. Sing duwe warung tutup, warungmu kok tutup ya ora kere salate oleh. Lurah Plosorjo mengundurkan diri. Enten apa Pak Lurah kok mengundurkan diri ra kere aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara salat tok dibayar saiki sing dadi petani leren, pedagang leren, tentara leren, polisi leren, dokter leren, perawat leren, kabeh wong leren beraktivitas, kabeh wong meksa. Wis, mula gak dibayar saiki donya ben berjalan normal. Sampai penceramah leren. Napa Pak Lukman ora nyang ning Plosorjo lek panitia lali ndak oleh apa-apa, karuan salate oleh. Nomor loro nyapa ibadah sampean gak dibayar saiki ya, mergo lek dibayar saiki ra duwe nggen. Kok deleh endi? Enten dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulih Jumatan oleh unta sitok, wis. Cara sampean pendak Jumatan mulih nggo unta sitok, Pak, sak wulan 4, 10 wulan 40, kok deleh endi? Wong lemahmu mek sancepe omah, titipne tanggane Pak Lukman tanggane ya akeh untane. Didol Pak Lukman sing nuku sapa kabeh duwe, dibeleh sing mangan sapa kabeh duwe. Iso sampean mlaku tok ning Plosorjo golek dalan bingung mergo sak dawane dalan isine letong tok. Genah apa ora? Lek dibayar saiki ra ndenggen kok deleh endi? Titipne tanggane letong wis akeh. Iso sampean nek dibayar saiki Jumatan. Pendak arep Jumatan tukaran karo ibuke cacah. Arep ndi ya Jumatan? Rasa budal nyapa? Golek suket angel. Sing nimpale tong raene. Mula ora dibayar saiki dibayar sok, mergo Allah duwe alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates, sing sregep Jumatan disiapi ning akhirat apa? Kandang sak untane, sak sukete, sak sing nimpal tretong pisan. Ora saiki tapi genah. Lek dibayar saiki kok nyelendi. Kok nyelendi. Gelem piye dibayar saiki? Ndekne ya sadar, ngono ya ora sabar. Piye? Terus lek mu ngarit lho ning ndi? Gek golek suket angel.
Ora wong amin gelut royokan suket. Sapa wonge gelem salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh. Jenenge salat sunah fajar utawa qobliyah subuh tak duduhi ganjarane. Ganjarane kuwi khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih apik tinimbang donya sak isine wis. Nek dibayar ya iki kok nyeleh. Wis genah yu. Sampe nanti mireng apa ora ning Gundang Legi Malang enek pengusaha kaya raya. Duwe pabrik rokok jenenge Sayap Emas. Kuwi dik Ramadan ngumumne sapa sing gelem jamaah sing salat tarawih ning masjidku mulih tak sangoni 50.000. Geger, Pak. Lah piye masjid musala ndingin tek jik kok. Kok wah beda rono lah oleh etok. Akhire jalan raya ki macet. Akhirnya karo polisi dilarang mergo menimbulkan keresahan, menimbulkan kemacetan. Kuwi mek 50.000. Sampai kula lho karo cah-cah meh budal nginane. Lah mobilku tak iseni sedeng cah 8 kok oleh 50-an paling 400. Lah sing 100 digatuku solar kan jek 300 dijum cah 8 kan ya lumayan. Lho mula ning donya iki kon sabar, ngibadah ora diwehani saiki tapi genah Bu nggih. Lho, tapi enten to Pak Lukman ibadah sing diwehni saiki apa? Salat duha. Terus wong lek salat duha diparingi lancar ekonomine, berarti kan gak saiki, apa gak sok saiki. Lah ya to sing salat duha diparingi lancar rezekine, berarti kan saiki ngene lho yo. Cara salat duha karo Allah dikai hadiah sepeda motor. Sing diwehni ning donya ki helme, Pak. Dudu sepeda motore. Ijole salat duha ki duduk sugih tapi swarga. Lah swarga ki ora saiki tapi lho sampeyan dikai lancar ekonomi ki mek percikan-percikan rahmate Allah barokahe duha niku. Tapi lek duha ki pancen ijole swarga lho. Wis mula lek ngono jangan korbankan kehidupan yang kekal, mek nuruti kehidupan yang sebentar. Ayo awake dhewe ibadah dan ibadah, terutama salate dijogo. Mergo salat isuk ning akhirat sing didelok dhisik dhewe. Kok salate apik kabeh dianggap apik, kok salate genah kabeh dianggap genah. Mula wong salat jam apa? Lah salat sing genah iku tak duduhi. Mek salate wong jamaah, wis. Kula suwun terutama bapak-bapak aja ninggale jamaah. Mergo sok ning akhirat ki sing didelok salate, anggere salate apik kabeh dianggap apik. Lah salat sing apik iki tibane cara kitab Kifayatul Atqiya niki salate wong jamaah. Mergo wong salat jamaah ki dituku borongan yu. Ora dituku ijen-ijen. Sama nek zamane musala Hidayatul Muhtadiin sing didelok imame kok imame khusuk, ditebas karo Allah dituku 17 derajat. Lho. Kok imame gak khusuk? Kat piye? Imame mboten khusuk Gusti delok makmume. Kok enek sing khusuk sitok kabeh tak anggap khusuk, tak tebas, tak tuku 17 derajat. Akhirnya karo malaikat didelok mulai lor ito piye kat blas. Musala di Hidayatul Muhtadiin. Napa kok ora nek sing khusuk kabare pantune kepangan wereng. Sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Malaikat ngali. Lho katar ning dia sing kula setip salate aja. Lah pripun panggah tulisan 17 derajat. Lah nyapa? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku ya Allah. Sapa sing gelem salat jamaah mlebu nang kasih sayangku wis tulisan 17 derajat. Masyaallah. Sampe nek salat dhewe kudu khusuk, Pak. Lek khusuk ganjaran sak derajat. Lek ora khusuk malah min. Wong salat dhewe kendel. Bu, sampean percaya kayu sak kilo payu 5.000. Lho napa enten Pak Luman enek? Syaratnya kayu ki gak pisah karo rambutan. Kayu ki gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Kae ning Pasar Lodaya. Enek wong bakul rambutan digantung sampean takon, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" Gangsal 1.000. Terus sampean muni niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule menteleng sampean ngomong apa kemu? Ya sak kayune lho, kayu ki lho lek nemplek rambutan regane padha karo rambutan, Pak. Ora trimo kayune, sak semute payu didol. Mokok semut gelem nemplek. Derajate Lukman karo sing ngrungokne iki derajat kayu karo semut. Lek pengen larang nemplek masjid, Pak. Masjid ki dadi Baitullah, masjid ki dadi daleme Allah. Sing marakne larang niku masjide niku. Nempel musala sing wis diwakafne niki dadi teke Allah, iki dadi Baitullah sing marakne larang kene.
Mula aja salat dhewe. Paham kayu-kayu semut-semut? Kayu kok pisah karo rambutan lho, kok kon nuku diwehne sampean tok emoh diguwak ning tong sam. Wis jamaah Bu nggih. Sering tak critakne ning kitab Durratun Nasihin. Wong iki lek ora salat jamaah ki ya risikone abot lho. Sayyidina Abu Bakar nate nyolati jenazah disolati lho kok obah. Mari salat jenazah Sayyidina Abu Bakar dawuh bat udarana taline jenazah urip meneh. Tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka, brak. Kaget. Wis koyo layangan pedhot tok. Mari tak brak neh ben tangi mari. Buka brak, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah kok jenazah niku dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazahe tapi sing obah bat golekno kayu. Diuncali kayu, ula ajeng digepuk. Lah kok iso nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Lha kok ulane mara muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ya Abu Bakrin lima taqtulunani. Abu Bakar, napa jenengan kok arep nepuk kula arep mateni kula? Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon ngrokoti kon nyiksa jenazah sampai besok dina kiamat. Lho, apa salah jenazah iki? Lajeng kula jawab, salah jenazah iki nalikane urip ning Selapura, urip ning Plosorjo, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki biyen nalikane urip ning donya bendina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu adzan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Krungu adzan panggah jagongan nang emperan ora budal nang musala Hidayatul Muqtadiin, sok lek mati dicokot. Wis musolane enek spekere ora? Wis dukno ae. Timbang wong sekitar musola sok akeh sing dikrokoti. Benjing lek krungu adzan jamaah Bu nggih. Lek tanggane gak jamaah gak usah dilokne, sampean mlaku karo muni ula. Lek ndelok TV krungu adzan TV-ne dipateni budal ja. Nek anake takon, "Bu, kok pendakane azan dipateni to?" Jawab penduk, ula. Benjing lek krungu azan subuh, bapake sing babuk sare digugah Bu nggih. Karo dipijeti. Karo dipijeti kentole, ya subuh jamaah. Kok ora tangi munggah neng bubune. Rodok nemen ya. Subuh ya jamaah. Kok panggah tangi munggah nang bangkeane. Rodok nemen nang pemitet yu. Ya ula. Lho kok sing wedok malah jerit. Lho kok ulamu to ya sing tangi, kowe iki lho tangi. Niki sing tukang adzan subuh wonten nggih Pak nggih. Benjing tulung sabae anu subuhe didelok tambah apa ora. Tulung sandale ditung. Golek kok panggah bar komat bengok sing banter ula. Bu, wong ki lek jamaah digaransi yarfa'ullahu lahu adzabal qabri, sok ning akhirat, sok ning alam kubur didohne saka fitnah, didohne saka siksa kubur, ning alam kubur gak dikrokoti. Ayo jamaah. Suarane beda karo mau. Ayo jamaah. Nek pertama mau saiki wis ayo jamaah. Wis aku iki kiai sing paling gampang perasaan. Iki jane sirku tak terusne rada dawa tapi kok wis mulai deyek-deyek ngono. Ya Allah. Loh, Masya Allah 11:30. Ya Allah, sapa mulai jam 10 iku? Iki rong tak terangni Isra Mi'raj ning langit siji petuk sapa, langit loro ning swarga roh apa, ning neraka roh apa. Jeneng Nabi ning akhirat roh anggur sak dompol. Apik ceritane tapi wis bengi. Diterusne. Wis bengi ge apik. Apik sing arep tak omongne timbang mau. Lho tapi wis bengi kok. Apa ngene ae, mumpung Pak Lurah rawuh, ngene iki kesepakatan sok tahun ngarep ngundang neh ya. Apik iki sing tak omongne. Hei, apik. Bu,
So alhamdulillah aku wis arep buyar iki lek wis do tangi alhamdulillah. Ya diomongipun nggih pun dalu langsung cekikal. Wah mugi-mugi barokah pengawasan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Nawi wonten ingkang sakit barokah pengawasan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri salih-salihah. Muga-muga sing rawuh hinggal sakit tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sida pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khassah zuriyahipun piantun ya hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khassah zuriyahipun sedaya warga Ploso Rejo wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon mulai awal hingga akhir usul khassah Pak Lurah lan kanca-kanca panitia. Bu ngapunten ingkang kathah nggih. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.